Selamat malam semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangan tempe rasane kaya mangan labu sapi. Aten saanane tresno kuro kowe. Kembang tahu rasa kaya ngombe susu. Tak usah medudu tresno kuro kowe ra bakal tak madu. Wong kadenan rasane wong kang lagi gandrung. Tak berjuangke tekan jalur Malanggo. Kowe siji sijine aku bangga karo kowe dalem nopo anane aku ra bakal lete kowe aja sumelang terus aku ra bakal ilang ibarat kaya budak-budak sarebatan istimewa. Mangan tempe rasane lawan sabu sapi kadang saanane esno kuro kowe pasuis ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu esno kuro kowe ra bakal tak madu pengadenan rasane wong kang lagi gandrung tak berjuangke tekan jalur Malanggo. Yo semua kowe siji sijine aku bangga karo kowe apa anane tresnaku ra bakal mlete kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang ibarat kaya Mojokertoku kowe dan istimewa ibarat kaya kuthaku Jogja kowe dan istimewa. Luar biasa. Alhamdulillah. Rene loh. Maca opo? Lah, are-are lho macake pinter. Lah kok maca helman barang. Aduh, aku menginfo karo Kukun. Info apa? Nyemoni ngene jenenge awakmu nyemoni. Gak nyemoni yo persiapan aku masamu. Persiapan apa? Lah kuwi sapa wingko sing maculi nek aku wingko. Kok iso rene dikon menghibur masyarakat. Ya lagi iki aku job-joban ndagel karo kon ngeduki. Oh ngilekno banyu lho. Ngilekno banyu. Menen ben yo macak sing apik macak sing ganteng ngono rek. Hah? Macak sing apik macak sing ganteng. Aku teko rumah sakit. Olah opo? Ngeterno bojoku terus Sintalah. ditelepon Kukun ke susu aku. Lho, lah apa? Hah? Lapor ono sing lara. Apa ngeterne bojoku? Lho, bojomu nang rumah sakit? Nggih nyuwun dongane, Pak. Niku wau kula badhe ngeteraken bojo kula teng rumah sakit. Kena apa? Hah? Kena apa lara? Lara kakekmu ngono. Lho, lah apa? Bojoku ning rumah sakit bagian ngarep dhewe kok. Dokter bojomu saiki. Lah bayare dokter piro? Bojoku bagian ngarep dhewe kok. CEO.
Cuk. Wah, kakek ndelok drama Cina awakmu. Lah terus dadi apa bojomu nang ngarep lho? Bakal gorengan. Bakul goreng ada dibanggakno lah ngono. Alhamdulillah Bu nggih. Mun dijajal kalih minggu wis 2 minggu lho. Lho, bojo kula bakal gorengan teng arep rumah sakit niku wah pelanggane Jelas rame. wah teko wah lunga Budal. teko iya. Teko lunga teko lunga teko lunga. Wah jelas rezekine akeh Yus. Wah rezekine akeh apa? Apa? Wong lek Senin pelanggane mekar moro. Selasa Syariah. Rebo Amarta sing ngeri Amarta. Apa Amarta? Amarta niku enten sing jenenge gandeng renteng. Dadi nek sitok gak nyaur sak anggota nyaur iku. Aku isin dadi kancamu. Apal dek kene duta. Kok iso lah. Aku duta utang-utangan masyarakat tok ngawur. Utang kok bangga awakmu lho. Lah ya apa maneh? Kok iso dina iki Apa? luar biasa. Luar biasa. Haul Gus Dur karo HUT komunitas sepak bola daerah. Apa? Persada. Kakekmu no. Apa jenenge? Persada, lah persatuan sepak bola daerah. Arek-arek iki pemain bal-balan kabeh. Iya ketoke. Aku utang duit. Lah, apa utang duit? Sik ta lah. Ngerebek masalah Gus Dur iki lho. Gus Dur nih. Haul yang ke-16. Luar biasa Gus Dur. Gus Dur prasaku presiden kok mbok. Loh, iya. Kok ngegolne barang nyapa to? Kok ngegulne? Luar biasa maksudnya menjadi pimpinane wong-wong iki lho. Iya. Lahir di tahun 1940. Paham ora awakmu? Dah. Lah ya apa sih? Diundang kok nang haule Gus Dur ora ngerti tanggal lahire piye awakmu. Akandani aku ki mengene lho Ri. Apa? Sepurane. Apa oh? Diundang rene. Aku arep tuku kopi ora ndek dhuwit. Ya apa sih? Aja arep-arep dhuwit nang kene kancane awake dhewe Mas Kukun. Aku utang. Lah, ki apa? Tak kandhane tanggung ngopi aku. Ki ngopi tok mekan. Piro? Ya piro 10 juta apa piro? Wah, ngopi tok 10 juta. Wah, kebacut awakmu. Aku kuwi tenan lho. Aku timbangane utang dulur mending utang awakmu aku. Lah iya, mek ge ngopi tok Dulurku niku nuwun sewu sugih-sugih tapi nggih nuwun sewu. Kadang nek karo dulur dhewe sok serik. Berarti awakmu gak akur karo dulurmu. Ya bukan gak akur. Kamangka yis dulur karo Kula niku mau geseh kalih dulur ngoten lho, Bu. Oh, berarti awakmu gak wani utang karo dulur. Dulur kowe sukses-sukses kok. Ning aku terus yo gak mau bebani aku. Cacakmu sing nomor 1. Cacakku sing nomor 1 saiki teng membangun kepala rumah tangga, membangun IKN niku lho, IKN niku lho. Menjadi kepala rumah tangga, bangun IKN. Iya ning IKN iku. Apa iku? Apa? Apa? Dadi apa? Negara-negara iku lho. Apa? Oh. Iya wis ikulah teng IKN mriko, Bu. Sukses. Sukses saya. Adikku. Lah utang kono apa adikmu yo sukses ngono. Aku kandhani nek karo dulur nuwun sewu timbangane geseh karo dulur, nggih to. Mending karo kanca umpama kowe nageo ya gak sungkan. Oh. Aku Masku sing sitoke Kalimantan kok. Nang Kalimantan kono. Kalimantan ngerti Avanza ning pinggir omah. Loh, iku Avanza iki. Kerja 5 wulan niku pun ngirimi dhuwit kon nukokne Avanza. Sukses pol berarti. Setahun kerja ning Kalimantan nuwun sewu ngirimi malih Innova kon nukokne Mas berarti ono Avanza ono Innova berarti. Enek Innova. Sing terakhir Alphard. Wih, Kerja 2 tahun niku lho lek 2 tahun iso tuku Alphard. tukokne Alphard. Sugih berarti. Lah terus diingi 3 wulan. Heeh, 3 wulan. Ora enek kabare blas aku. Kok ora enek kabare blas? Tak telepon mboten kenging. Terus tak kabarne ning bocah-bocah ya gak anu. Akhir aku kula susul teng Kalimantan, Bu. Pak. Mas kula niku. Lapor kok nyusul Kalimantan barang. Wah, aku ketemu ri Mas kula. Jos, 3 wulan Jos apane? Kecekel polisi kok. Sak wulan wae tukang Avanza 3 wulan. Jelaskan Innova to. Alphard 3 wulan rane kabare lah kok tak parani cekel polisi. Gara-garane Maling. kok iso. Tapi mbakmu
Adik kae. Oh, adik sing luar negeri. Adik kula niku teng Taiwan. TKW. TKW Taiwan. Taiwan. Petang wulan niku lho, Bu. Wah. Soge. Meteng kok. Kok iso meteng? Lho, maksudnya dirabi karo wong kono ngono maksudku. Lah yo ngono. Kok iso Tak kira yo apa awakmu? Anakmu lah yo pinter-pinter anakmu. Pinter-pinter. Jelas, heeh. Ancen duwe anak iku kudu dipinter kabeh. Nggih, nuwun sewu. Nek gadah putra niku jenengan nggih dididik sing sae, Pak. Heeh, temenan. Anak telu kudu dipinter kabeh. Tapi sitok tak goblokno. Anak iku kudu pinter kabeh kok situ digoblokno iki. Aja. Ya kudu pinter kabeh kok ngomong aja awakmu. Sing loro pinterno sing keri dhewe goblok. Gak iso kudu anak kabeh gak banci ndek banci ladan kudu dipinterno. Nek pinter kabeh. Heeh. Terus gak enek sing goblok. Sing mbok nggo kongkon-kongkonan sapa? Sitok goblokno. Dadi ku nek dikongkoni nggih budal. Si. Upama awakmu besok ya, upama iya. tuwek uripmu ya lho. Mari ngono awakmu ngrugo. Anakmu telu ya kan. Sing sitok umpama dadi polisi pinter. Sing sitok dadi dokter. Pinter. Terus sing sitok pegawai kecamatan ning adoh. Terus nek kowe ngrugo. Sing ning omah sapa? Kowe ngongkon tanggamu. Wah, gak ngarah tangga saiki gelem. Bongko karepmu ngono. Lah lek anak goblok setunggal, engko nunggoni awakmu ning omah. Le tukokno budrek budal. Le tukokne dibujuki apa budal nek goblok sitok. Ngono. Berarti anak kudune sing digoblokno ya. Dulurmu mang telu. Si nomor 1 mang ning IKN. Si nomor 2 ning Kalimantan. Sing nomor 3 aku ning omah. Gini iki sing digoblokno ngene iki berarti. Sida. Nah, kan telu. Aku duwe anak telu. Kon makan wis arep-arep lah duwe anak telu, sing nomor 2 dipinterno, sing nomor 1 digoblokno. Yo, dulurmu piro, Yis? Aku kan telu. Telu, sing nomor 1 kerja nang ngene IKN. Sing nomor 2 ning Kalimantan. Nah, nomor 3 kan awakmu. Aku. Ngene iki sing digoblokno wong tuwa tibae. Kan dulurku iya. Sama iya lho Angkrek kok balik iki. Yo gak iso. Anak telu kudu dipinterno kabeh, gak iso kudu ana sing goblok iku. Iki melu geger gak karo-karuan. Geger ya apa awakmu mau? Desa perkara dukun karo anu kuwi lho. Dukun karo ustad. Iya. Tapi luar biasa lho. Dengan rintik-rintik hujan sing berkah kaya ngene iki ya. Sing hadir. Wah, lah ngenteni awakmu. Temenan. Ngenteni awak dhewe pentas ngono lah memang. Agak. Lapo ngenteni. Sing nonton sampeyan mbiyane ngenteni awak dhewe pentas tok iki. Lah gak penting. Lho kok kamu gak penting lho. Lah sing penting apa? Wong-wong teko ngenteni durpres kok. Kepedean awakmu. Yo gak kepedean. Ngenteni durpres. Mbok sumpah to. Apa? Sae wong-wong iki lho nak kupon tok isine. Gak ngono Jaris. Ngono kuwi kudu tetep diomongno sing apik kok ngenteni durpres lho. Iki lho. Apa? Arek-arek megeger gak karo-karon. Wau sing ustate sinten no, Bu? Namine, Bu? Ustate sinten Bu niki wau, Bu? Tony. Roni kakek. Sopo? Lah sapa? Ainul Ridho. Sapa? Ainul Ridho. Ainul Ridho. Oh iya. Ro aku temen arek-arek iki. Iya. Dukune Bang, kalau kero dukune. Gak tak takone bapake sing ngarep dhewe. Ayo takonono. Pak, anu nuwun sewu ingkang ageng niki dari Bapak napa, Pak? Les Bumi napa? Lah, Pak, nuwun sewu wau ustate namine sinten, Pak? Ridho kandhane kok, Ainul Ridho kok. Gak jangkep wis ta. Wong iki rene ya padha ae. Ngenteni apa? Durpres. Andane. Dukune Bang, dukune. Dukune. Dukune mau Mojosari. Kok Mojosari? Oh dukun kok Mojosari. Ini jalan dimpret. Makanya lah ada penuangan niku teko, nek ana latihan teko. Mojo Agung apa Mojosari to sidone? Sinten? Niku. Heeh. Kok iso arek-arek ngomong
Allah Subhanahu wa taala terus apa? Lah bener sih Ustaz. Lah ya terus anu mekaken ngomong dados ngono bola-balik. Lah apa meneh kok iso dadi koyo arek-arek ngono? Lho, lah arek-arek nuwun sewu. Hmm. Lekmu latihan teko ndi ngomong Allah bareng. Ya memerankan iku enggak apa-apa, bebas. Aku saurunge enek ustad siar agama ning kampung kene. Kampunge arek-arek iki. Heeh. Aku wis merantau teko ndi-ndi yo sinau agama. Aku yo wedi nek ngomongno agama paling wedi aku aja atik macam-macam lho kon ya. Kandhani yo. Lho lah ya kok iso awakmu ngomong teko ndi-ndi ku mang? Arek-arek iki ngomong Allah. Aku ora roh ning ndi Allah ning ndi ora roh. Lho, dununge Gusti Allah ning ndi ora roh. lho, sik ta iki. Dununge Gusti Allah nang atine awake dhewe-dhewe. Wah, jere sapa? Kok kedur ilmu tuwek lho iki. Tenan, nuwun sewu niki sing kula omong. Mbok yo bapak-bapak ning ngarep lho lek ngomong Allah go ndi yo nang atine dhewe-dhewe. Ora teko wong-wong kuwi. Piye lah iki dagelan dadak ngomongno Allah go ndi. Alah, niki ilmu tuwek lho Pak, nuwun sewu Ustaz nggih, nuwun sewu. Allah kuwi manggone ning ilmu tuwek, saking tuweke dhewe geblak ping pindho. Sik, kon iso ngomongno ngono. Allah iku go ndi? Jere maratuwaku, Allah iki ning dhuwur lemari. Aku wedi, aku was-was nek ngomongno Gusti Allah iki. Lah kok iso ngomongno dhuwur lemari iki lho. Kandhane maratuwa kula niku badhe niki lho tahlilan. Goleki kopiah bebek gak karo-karuan digoleki teng pundi-pundi mboten anu. Lihat jenengan kayak pundi to Pak? Basa saya sih gak sah gawe anu tahlilan gak gawe kopiah ya gak apa-apa. Bareng mulih niku lha kuwi roh Allah maratuwa. Perkara kopiah dununge Gusti Allah roh. Go ndi? Lah teko seret ning kamar langsung bengok maratuwaku. Ya apa? Ya Allah jebule ning dhuwur lemari. Allah ning dhuwur lemari. Urusamu. Yo gak ngono iku wong nyebut wis. Iku wong nyebut. Tenang. Maratuwaku aku terus tak rungokne. Oh, Allah ning dhuwur lemari. Aku yo gak ngono. Iku saking kagete. Maratuwa ngomong ya Allah tibake nang lemari. Gak muni kaget ngono gak maratuwaku. Ya muni ya Allah ning dhuwur lemari ngono iki. Maksud iku apa ya cara ngono wong iku nggo lho halaku kene lho. Gak ngono kandhani ya Allah ning dhuwur lemari kula nggih langsung. Ilmu tuwek iki aku. Rene ayo. Ngetak ning ana ning. Ya apa iki? Ayo. Ustaz ambek dukun iki ngerti tak awakmu? Ustaz ambek dukun. Oh rasa muni ustaz karo dukun. Wis ta, ngomong ustaz karo dukun ilmu ngono-ngono iku. Wadah dadar. Apa-apa duwe kanca awakmu jarene? Lho, aku nuwun sewu lho. Kula niku manut ngendikane Gus Dur lho. Apa? Agama, budaya, bangsa. Ya meletek ya. Kandhane. Agama, budaya, bangsa. Ya. Gak nuntut awakmu nek gak nuntut ngono. Sing goblok ngono. Tak jelasno. Ya. Kok iso ngundak ngono ae kok. Lah kok kene? Aku juga ro. Apa bawamu ku? Kancamu malo. Nuwun sewu. Wong-wong ngono ustad-ustad niku wau nuwun sewu. Di agama ngono ku sing royo maca Al-Qur'an apik. Lho. Lah lek uyi nuwun sewu. Kok maca ngono kuwi apal ketepal to? Al-Qur'an? Lho. Ero. Lho. Aku jamane kok maca. Wong huruf tak kaji kok aku. Lho. Huruf iki ana manahe dhewe-dhewe. Lho, alif ba ta lho aku niku tak onceki. Kula cermati lho Bu, kula. Alif ba ta niku kula cermati. Nek alif. Alif kuwi wis ketok. Apa? Hurufe siji. Apa? Nah, urip ning alam donya ae dhewe kudu duwe pedoman, duwe pegangan agama. Milih agama siji wae ora usah akeh-akeh. Oh. Nek milih Islam ya Islam ditemeni. Nek Kristen ya Kristen ditemeni. Nek bak. Bak. Ojo akeh lho. Bak apa? Bak niku kan wadah. Ya, bak wadah. Bak niku wadah nggo mbah. Kok wadah go mbah iki? Ngene lho tegese.
agama kuwi nggo madai suku ras dan lain sebagainya. Ning kono diwadahi, diumbah ben atine apik, ben kelakuane apik. Alim bak tak. Aduh. Tak akan rugi memeluk agama itu. Beragama itu tak akan rugi. Karena agama itu mengajarkan kita nuwun sewu, hubungan antara manusia dan hubungan kita antara Tuhan. Hablum minallah, hablum minannas. Aliba tak sa wis aja mikir sa mesti sana ya. Tak kejar kon. Sa. Iya. Ayo, sa. Aja mikir sae dhewe-dhewe, mikira sae tanggane. Jadi ya tetulung. Oh, sedekah. Kulun makrofin sedekatun. Niki gak nuntut. Iya sih. Alim bata sa jim. Ngene iki nek gak wis anu wawasane tinggi gak iso. Jim ayo wis kaleren mikir. Jim. Ngene iki lho, dagelan nek cerdas ngene. Iya, Jim. Ayo leren mikir, gak ada kesempatan mikir. Alim bata sa jim. Ora Mas, nek jimpe ibadah kuwi. Jimpe artine? Iya, nek awakmu nek Islam lakoni salat, jenta-jentit ora jimpe. Justru itu ibadah itu sebuah gerakan olahraga. Alim bata sa jim hak. Aduh, Mbok. Hak. Kita beragama itu harus tahu mana yang hak dan mana yang batil. Alim bata sa jim. Jim. Aja dijawab. Alim bata sa jim hak. Hak. Kok akeh men to Mas takokmu. Gini gitu. Aja akeh. Piye? Sopo maneh iki? Kon ngejak kanca barang ta kon. Anu iki. Masih. Oh alhamdulillah. Ojo rame-rame. Enek nukun jerene gak Ora jare gak enek. Kukun. Wis aku Nuwun sewu kula tiwas golek utangan. matur nembah nuwun. Matur nuwun. Anu niki Ikut saking tetuk les bumi karo panitia iku mau dititipno aku. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ditelok ngono. Soale panitia niku nggih blater sembarang kalir nggih. Mosok dagelan ya gak disangoni ae kebacut sembarang kalir iku. Kok gak apa-apa ning ngene. Mas nuwun sewu. Nggih. Aduh ngomong pugari. Lah iya. Iki lho ya apa lho dikek ngene iki lho. Aduh, aku nek diomongne gak penak les bumi lho. Lah iya. Apa? Oh. Iki iki acara disembuyung wong akeh ku. Lah iya. Engko nek umpama teko Kalau ngomongno diomongne engko les bumi jatuh. gak apa-apa ning ngene. Mas, nuwun sewu. Nggih. Anu mboten enten napa-napane, Mas. Kosong ngeten lho Mas. Kosong ya, Mas. Sing ngomong ono sok apa-apane sapa? Lho lah niki wau Iku mang panitia mbek les bumi ku digawe nyumbang. Iki acarane wong akeh. Sing kongkon nyangoni sapa? Walah awak dhewe dikon nyumbang. Nyumbang. kula jenengan kaya kok nyumbang ngono. Iya. Gak kere. Tak kira iki sangu. Sapa sing dikongkon nyangoni wong kene? Aduh, batik abang langsung ngaleng nyaut sangu. Aduh, Kene acara Pak bersama kok adake. niko Pak Lurah napa pripun? Mboten nek nyuwun kula. Sapa? Mbuh wong les bumi. Oh alah. Iki Ngomongno. iki kesenian teko Banteng. Oh. Aja kecek sumpah. Aku ngenean iki. Ayo rek, anu bantengan. Aja Ditabuh. Rek. Aku gak kenekan soalnya nek bantengan ngene iki. Ayo rek. Iso. Kok kene? Apa sing tadi kuno? Sing tadi. Apa? Gulung-gulung biasane. Lho, aku iso ku ngono terus lho. Pripun, Mbah? Monggo, Mbah. Terus kula mboten saged, Mbah. Iki gecek lho. Piek lho. Kula ningali YouTube bantengan niku pas niku terus paketan kelas. Coba. Mbah. Aduh. Alah. Iki
Ya apa iki? Yes, Pak. Ya apa? Wong dikongkon bantengan dadak ngalih. Matur nuwun nggih.